Sura Batarupa Sarakan Yatra Mora Kambyang Sora Pendeko Mongko Kaluko Pret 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 teropet Punya saurat Pratono budale Ngedyang loka Yuk Ya. Os Oh ya Hiu Oh iya. Sora Batarupa Sarakan Yatra Mora Kambyang Sora Pendeko Mongko Kaluko Pret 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 teropet Punya saurat Pratono budale Ngedyang loka Yuk. Ayo yo. Yuk. Ayo saya sang. Os. So. O Yo. Os. Os. Ayo. Yuk. Krida Traga Manunggal. Hara. Yos. Oh ya. Lelo. Ya Os. Ya. Os. Ya Yuk. Awas. Ayo yo.
yomo dikokan sawiji langit bumi kang nyakseni nalikane ngucap janji ana lade nanging kabeh kowe mospro eling kalamun pupus sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali tak bisa lali Hidup turun tua manunggal. Indonesia ya
os, os. Yo, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah. Nabian aku bocah kuno coba ngedunungku ora susah nganti aku bingung yen to pancen no aku Pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Karo aku, oh iya, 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 oh iya, os, a os, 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 os. Yo, yo, yo. Os, os, os. Os, yo. Ya, os, os. lakon pepisahan karo aku Muga muga aja nganti gawe gelo yen Mas ngote nonga tinapeno brero beda yo la yo Mas
yo la yo mas yo yo dạ ha dạ os Krida terang manunggal yo os dạ con chó ai yo con chó sing kumbira pada suka ayo bangun desa ayo konco yang ayo konco hiu dạ Yos Galo la ayo yo yeah os hey ora koyo lửa hey ayo sang Krida terang manunggal
os slow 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 os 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 o ơi os Iya. Iya. Ijo turunggo manunggal. os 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 rồi à rồi sao Slow os rồi à Slow hey à here rồi à Ganti rasa kabagyan laras wirama katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan tumanding kembang hati Rino Satya Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti Ayo, os, ayo, os, Hiu. Alon song. Ganti rasa kabagyan laras wirama katresnan akan getar kemesraan hanya kita yang rasakan Here. Ora, lho. Os, hey, here. Ayo saya. Sumanding kembang hati Rino Satya Dewa Dewi ini bersanding serasi semoga takkan terganti Ayo putane budal loh Ayo sang Yo. Yo.
ella, elo. Yo. Ya. Hey ya, yuk. Ella, ello. Os, oa, oyo. Ơi. Awas. Oyo. Awas. Ayo sok. Amon Surabrata Jaya Pada imbangin padha. Os. Yo. Yo. Os. Selalu. Os. Hara. Iya iyo. Selalu. Os. Oyo. Lo erekek. Padha elo sira menyang Solo oleh payung mondok ajene tolo loba wong mati ora obah yen obah manteni bocah ora golek duit. Ayo sa kredo drogo manunggal. Ya jarane yo. Ayo Gir. Gir Jumanir. Ya. Os. Ya. Ayo sa. Yo. Nanti. Ayo Gir. Ya. Sorate komoro Bundale kawadya Titik turoko Asale saka Tito turoko manunggal
Kuwi nanti. Os, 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 os. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Loh. Ayo, ayo, sang. Ayo. Wah. Iji hatur tung siang cong. Nggih. Sugeng siang. Sugeng siang lang sugeng pepanggihan kalian kula saking paguyuban kesenian Jadilan Krida Turangga Manunggal. Ingkang makarya sesarengan karian panjenenganipun Bapak Ribut Suryanto dalasan Ibu Kiana. Ingkang kang sengguyung kalian Ari Sound System ya Mas ya. Ari audio saking Ponggok 1 Ponggok setunggal ingkang sanget saya menika. Budi dawuh panjenenganipun ingkang kagungan dalem bilih wonten ing siang menika ngawontenaken tasakuran awit paringan momongan kakung ingkang asma Muhammad Khalifano Al-Fariski. Nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya Bapak Ibu para pamirsa. Mugi-mugi lare kasebat ingkang dipun aturaken tasakur wonten ngarsanipun Allah wonten ing siang menika saged dados satriya ingkang soleh, putra ingkang soleh. Punapa ingkang dados idam-idamanipun kekudanganipun tiyang sepuh saged kaleksanan lan kasebatan awit kasengkuyung jurung pandonga saking panjenengan sedaya. Krida Turangga Manunggal ingkang sabeki badhe ngawontenaken 3 sekawan babak inggih menika babak kreasi putra saking putra-putra Krida Turangga Manunggal saha babak Mataram saking Krida Turangga Manunggal saha babak Blindrong ugi saking Krida Turangga Manunggal saha dipun rekengaken kalian Rampak Buta. Rampak Buta menika ingkang sampun marak sowan ngregengaken wonten panjenengan sedaya. Ya Mas, diangkat Mas. Ya Mas, didinding nggih. Lamatus katon tejane yen bom brongkatan mencarang adoh wiragane sindawang tan tampok seni.
Monggo Mas. Bacaan sarwa asri coba menekota nasa komor imas wis lumayan hampok imas loro Krido Troko Manunggal. Eya eyo, eya eyo, eya eyo. Ha, Bagus ketan bejane yen Yen besan kopi pengaton nyoto Sandika merahati aduh Lestari yo kaneli lope sasarek mo Bacaane sarwa asri Jrebak Yo yo Ya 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 nggih kadung tresno sampun kepareng marang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Lumantar Krido Turangga Manunggal ingkang kasengguyon kalian Rizky Audio saking Ponggok Setunggal Timbul Harjo Sewon Bantul. Lan saestu Krido Turangga Manunggal wonten ing siang menika samangke badhe sepisan malih ngadani sekawan tigang babak nggih. Babak kreasi putra Mataram Seblindrung. Oh, wonten babak ceweke nggih. Lah aku ya ora maca blosure. Cewek apa, Mbak? Wah, saking Wonten, Mbah. Oh, gua malah limang babak karo bendrong karo Nah. gedrung iki. Nganti turangga subuh. Iya, monggo Mas, sepisan malih dipun direngaken. Waduh, matur nuwun yuk Mas Bangkit nggih. Nggih, mugi-mugi mangke bangkit rezekinipun. Nggih, Amin. sehat walafiat. Nggih. Amin. Allah tansah paring rezeki ingkang banyu mili dumateng Amin. Mas Bangkit ingkang wonten ing siang menika nderek nyengkuyung ngregengaken pasugatan kesenian jadilan Krido Turangga Manunggal wonten ing siang menika. Monggo Mas. Kempling. Rondo kempling ning wis payu. Heeh. Jane pengen kok keyboard, Mas. Ajeng sakniki napa mangke?
Kapan nanti Mas? Mas bangkit? Oh saiki. Oh, saiki. Hah? Nduk kowe iki ora tau ketemu suwe kok ya padha wae to mangsaku. Masa nemen mah. Ya, semoga Mas dipinangkani ya. Heeh. Kagem spesial kagem Mas Bangkit. Mas Bangkit. Heeh. Ya. Sapa retingko sore nambane ya, Mas? Oh, heeh. Aku kok. Nerung mulih tapi. Aja mulai sik ya. Ya, semoga toh. Itu rondo beda. Emang rondo main beda. Duh, alah. Iyalah. Ya alah. Bojone kancaku kok lek temen tenan iki. Ya alah. Dikasih rondo kepling ya. Krido terogo manunggal. Dak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi ala timbang nganggur kula purun kanjati yo yo Napa mbak yo badhe pindahan Ampun gelombang sampean ampun kecewa keloran bayaran ditinggal awan lunga blonjo ning pasar paing ala oweng-oweng prawan rondo kanggo ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang pentingan sesumalang yo ben rondo disamping kapling kempleng Gereja Terangga Manunggal. Indonesia Halo Mas. Ayo Mas Andika. halo ada Mbak Dia Amora Ayo Mas ya. tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ala kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi ala timbang nganggur mas ipo ulun kancane Terusan Mas alias kebetulan. oh ayo yo Jadi kada rada kaboda. Yen purun Mas enggal-enggal rencana ala tekan
pada pindahan. Ampun kelemes sampeyan ampun jiwa kula kanyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga-lunga minggat neng pasar paing. Kowe Prawan rada kanggo kok ora patek penting. ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting Sesumelang ya ben rondo disane konflik. Ya, injih Mas rada Bangken kempeng sampun sampun lunas nggih, Mas nggih. nggih. Mangke- Matur suwun. Heeh, Nanti mungkin- lagi ya Mas ya. Mungkin sore Merenung. saya Heeh. gayang. Perlu nunggu kibote ya. Heeh. Heeh. Iya Mas ya. Jadi lajeng Monggo. ngomong lagi, Cong. Hah? Apa iki? Apa? Tarian semut iki. Segeding segeding paduning. Apa Mas? Jadilan. Pripun? Oh, tarik. Tarik. Oh, nggih. Alhamdulillah. Oh, iya. Sembah Iya, gese. Mas ya. Ayo sa kondur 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 kondur. Yo. Ayah. So. Kaya kopo lan satelit sekuter motor lan kijang kae motore mabur jejer jarak sebrane ojo nyangkut areng wae dipen awet ora padha tenangi. Oh saya ayo sacanda kondur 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 Yo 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 yo. lera lere ganti gawe Gentenan kancane. Monggo. heya Cek cek tong, cek cek tong, cek go cek
saya. Yo. Mana Mas? Yo. Kloter selanjutnya. Nomor antrian. Ekspedisi datang. Ayo Ker. Ker cuma Ker. Canda yo Bali waras, selamat, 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 selamat. Ya. Cerane mlayu kidul, sing pompa bocah kudul, alor kidul gawa wakul. Yo. Yo. Os. Meneh Mas, bisa ngas yo. Canda yo. Selamat, selamat, selamat. Rahayu. Ibuku. Iya. Bablas. Wah. Ayo. Ayo Bali, Bah. Oh iya.
Sa. Ayo sang, sikat yuk.